Masih dengan program-program cantik Jigos Pro ya. Ada Nyoman Audio, Exis Video Shooting Multimedia. Dirakan sebagai tur portamu minangka konturipun portamu di dereknya mamu Mbak Wiwin. Wiwin Cantika ya. Oke, sekali lagi sugeng kondur sugeng pinanggih malih buat yang putra salibun ya. Ada Jigos Pro, Nyoman Audio, Exis Video Shooting Multimedia. Mantap bro. Oke Bibin, keren-keren ya. Iya, kita kasih apa? Monggo manut. Oke, ini tak kasih koleksi. Oh ya. Bareng Jigos Pro. Iya, ada Exis selalu setia bersama kita ya. Exis Video Shooting Multimedia. Mantap, mantap, iya, mantap. gambarnya bening loh mas. Iya, gambarnya bening. Ya, regane yo miring. Wongnya Yo miring. Oke, siap. Jigos Pro. Srengenge wanci sore ngelengke marang kowe duh Kang Mas sira pepujanku mong kowe sing tak tunggu do pepujanku ya mong kowe kang tak tuju.
Oke, thank you Wiwin ya. Masih kita persembahkan satu program cantik untuk Karang Taruna, untuk Sinoman Tombol Campe ya. Oke, Uut. Sini Mbak Uut aja Mbak Uut ya. Oke. Untuk Sinoman ya, Tombol Campe. Nanti yang pengen nyanyi juga ada kesempatan. Cewek cowok monggo. Kene apa? Oh iya. Nggak duet boleh, sendiri juga boleh ya. Yang penting toto dhisik ya. Lagu ini apa Ut? Masih bersama Jigas di sini ada ya. Sinarengan. Oke, Sinarengan dulu. Ini spesial untuk membeli berdua. Nanti setelah membeli kembali ke pelaminan, konco-konco kanten untuk foto ya, dilanjut ya. Juga untuk Sinoman semua nanti foto. Oke. Kedaten tenang duwe omah sing rapisi, kebak katresnan, kebak kasih lan sayang. Supaya mereka kebeda menonton selera yen rupeto anda mugi selawase ngancani satya tulus anggonku dampingimu.
kita juga harus pindah di Jeruk Selo. Monggo Mbak Wiwin Awinbi, Mbak Ud, semua berdiri ya. Udah hampir setengah satu ya. Kita kasih lagu tertutup ya. Lagu penutup di siang hari ini, mohon maaf karena kita harus pindah lokasi di Jeruk Selo ya. Monggo bareng-bareng spesial untuk Sinoman, untuk Tom Becapek kita kasih satu lagu persembahan untuk Anda. Lagunya apa? Ya apa? Oh si Dorando, oke. Nah, bareng-bareng ini duet Segoro Madu, oke. Salah siji yang mana? Kene sing isa, sing apal maju, ya. Tak kasih. Iya, sing wedok, sing cewek si Dorando, sing lanang Segoro Madu. Salah satu aja ya. Kita kasih semua dan nanti kita kasih yang lainnya ya. Oke, terima kasih, monggo manut karena sing didin. Ya sekali lagi nih Tom Becapek untuk Sinoman ya. Nanti kita jumpa lagi di lain kesempatan karena mohon maaf setelah ini kita juga harus pindah di Jeruk Selo. Sore meh reokan ya. Saya ngapal Segoro Madu maju.
susah senang bareng aku. Matur nuwun wis dadi pilihan ati, tresnaku mung ana siji karo kowe tekan mati. Tanpamu aku tutu sapa-sapa, kowe ana ning ati, teko tekan ning ngimpi, ora bakal luntur tresno ro kowe, bakal tak jaga tekan salawase. Tanpamu ning sandingku aku sepi, sumpah ku ning ati, kowe ra bakal tak larani, ora bakal luntur tresno ro kowe, bakal tak jogo tekan selawase. Matur nuwun wis ana ning andengku, terus ngancani uripku, susah seneng bareng aku. Matur nuwun wis dadi pilihan ati, tresnaku mung ana siji karo kowe tekan mati. Tanpamu aku tutu sapa-sapa, kowe ana ning ati, teko tekan ning ngimpi, Ora bakal luntur tresno ro kowe, bakal tak jogo tekan selawase. matur nuwun wis ana ning andengku, terus ngancani uripku, susah seneng bareng aku. Matur nuwun wis dadi